Bojomu wis teko aku tak nulis sik ya, Nduk. Ayo, Nduk. Loh, Ya mbok. kurang ajar ta. Mawarse. Piye Kakang Prasetyo? Adat lupiyane lamun to kowe ketemu kelawan aku. Rampung anggonku nyambut gawe. Awakku pikrasa saya bisa tinambani lamun to kowe lan aku padha nguntapno apa isen-isene ati. Kaya ngono ya Kakang. Iki ya sing gedhe pangapurane Kakang. Iki mau wis sawetara suwe nggonku ngenteni sampean ing omah. Sampean ki ora ana bali. Mula aku ning omah kae jenengan kasepet. Mula aku sumusa kabeh mulik-mulik kok ning sendang kene. Malah kaporo mawarsi Piye Kakang? cedhak anggonku nyambut gawe sawangen anggonku macul sedilok meneh kae rampung bakal ana tetanggungan ana ing sawah kono Isuwe upawa to pangen Kang. Aku jaluk kok tukoke gelang ya Kang Prasetyo. gelang ora mung trimo gelang mawarsi Apa? kalung uga tak tukokke Kan yo Kang janji lho. heeh Wis to Kakang Prasetyo. kepiye mawarsi Saben dina iki aku mundhut donga kanggo sampeyan. Muga-muga wae anggonmu nyambut gawe iki ora nemoni alangan apa-apa. Kabeh duwene lantaran ya Kang ya. bot-bote kanggo nyukupi keluarga ing bisuke aku bakal budidaya ing bisuke uripku aja nganti suwa mergo iki kuwajibane lanang Menawa sampeyan wis sedelok maneh, aku sampeyan lak yo arep dhewe. Sawise anak ya. pengin apa wae bisa saya
Kepiye Mawarsi? Tak jaluk nggonmu Kiswa marang aku iki pusing banget. Aja nganti luntur ing Kakang. Kudune sing duwe rasa kuwatir kuwi dudu kowe. Nanging aku Kok bisa kaya ngono? nalika isih prawan kowe dadi kembang kidul wong lanang. Wong lanang kepengin sandingan kelawan kowe. Nanging kasunyatane sing kok tampa aku mengko gek lamun tope lan aku wis duweni turun. Kowe kagewan karo wong lanang liya. Wis to, Kang. Yen perkara kuwi sampeyan langsung dadi. Ning yo aja nglewatke jejak. Tujuh rahayune Kados pundi? bapa ora munggah ing plataran untuk waringin jebul seliramu ora olah geladi kanuragan ning kono ning dalem. Wis semono aku ya ora maido. Wong kowe karo Mawarsi kuwi manten. Kene ya Kados pundi Bapak Guru? aja dadi gelamu. Bapa nyelandu anakku Mawarsi lan Prastya. Mboten napa-napa. Malah kapara sampeyan nggih sampun pirsa piyambak. Saben-saben rampung anggen kula nyambut damel. Mestinipun kula niki pinanggih kalih Mawarsi. Mawarsi saged nambani Ya, raosipun badan kula saya sak temah ilang. dungane bapa mugi dadi kaken-kaken inen-inen nganti temburi. Pangestunipun Bapak Guru. Mumbahe ngene nggih. Kados pundi? Katemben ana priyagung luhur Katen. sing tedhak ana ing Sela Putih. Ora liya panjenengane Raden Mas Widu. Nanging nyuwun sewu Bapak Guru. Menika Raden Mas Widuwa. Ya, Lajeng kersanipun mapan wonten ing Sela Putih. Wonten perkawis menapa, Bu? priyagung luhur niki putrane Warangka Dalem ana ing Mega. Wonten Mega Bang. Tedhak ana ing pertapan satuhune ora kepengin olah sastra. Ora kepengin olah Udanegara, nanging kepengin sinau olah kanuragan. Oh, kados katen. Lah rek dene bapa kuwi wis ana badal wakile sliramu tetepangan dhisik supaya rumaket karep ben nggone dadi siswa santri iki mau antaraning guru sarta murid ora ana beda. Oh, ngasen. Nggih, nyuwun wedal sawetawis Bapak Guru. Raden, Oh, nggih. badhe nderek tetepangan. Kula niki prasetya. Dipun wanoaken Sampeyan sinten? kula itu. Putra Patih wonten ing Migobang. Oh, ngaten. Lah menika bojo kula. Nggih, Mawarsi. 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 Nggih sampun. Sampun. Ampun terlalu gantet-gantet mungkin ndak kepenak. Gandhat niku napa, Bu? Kekencengen. Oh, ngaten. Mapunten nipun. Wedine iki engko nek ketetesan iku lho Alteco. Rantos rumaket nggih cilaka. Lah iya Mas. Cilakane nggih dumawa Pamit kula pun menika rak sampun pas to. Raden, Nah nggih. Nggih menika mantu kula Prastya kalih anake bojo kula Mawarsi. Mawarsi menika yuga panjenengan. Nggih. Tinilar ibune wiwit umur 6 sasi. Bagya mulyanipun kang putra mantu panjenengan nggih Prastya. Nggih. Gadahi garwa Mawarsi najan to bocah saking Karang Pradesan. Nggih. Kanthi nyatanipun subur mawon. Oh, anak kula menuk Mawarsi niki wis Nggih. pancen Kok enten kembang kidul. Kok enten menuke? Alite niku dadi karapane wong desa Oh, mriki. kados mekaten. Nek undang
jane jenenge Mawas. Aja guyu aku. Nanging Bapak, Ana apa nggih? anggen kula ngasuh menika sawetawis dami. Heeh. Kula kinten sampun rampung mila kanten menika, Iya. kula badhe nglajengaken pedamelan kula. Mula sliramu tak prepek iki pamrih tak kon nderekke Den Mas Widya sinaulah bela raga ning pentuk waringin. Terus mengko bojomu karben tata-tata ning Srambi Mburi. Saperlu Den Mas iki ora kondur lho. Nanging Bapak Guru, Heeh. Jeng Pangeran Widura nembe kemawon rawuh wonten ing Sela Putih. Menawi pedal menika kedah olah bilaraga. Nggih. Kirang prayoga. Kersanipun ngasuh sawetawis. Sliramar kabar-kabar sik karo para murid. Mekaten Bapak. Ayo malah apik to. Ya wis nek kondang diayahi. Nuwun pamit. Sing ati-ati ha. Kula titip kalih Mawarsi. Iya. Mawarsi, aku jalan pamit. Pangestu nuwun. Iya. Nak Mas mangke sare wonten Srambi niki. Kajengipun ditata kalih anak kula pun Mawarsi. Panjenengan mengke ben diderekke segah bawa rasa mligi anak kula. Dipun keparengaken dipun keparengaken. Nduk, Iki kan dos pundi, Bu? aja meciwani. Angge boten ampun koyo tos. Nek ngono monggo diparaken nyun dereke. Monggo Raden. Sambang lirik ing mripat pendirangan kedhepe semu gawa rasa arep ana apa ya tak eling-elinge kudu kanthi waspada arep ana apa kedhepe Yen tak rasaki. Iki salah sawijining kanugrahan ana padukaan sing kita kene. Mergo iki dina ana rawuhe piyayagong. Saka Majago arep golek ilmu ana ing padepokan kene. Mula saka kuwi ojo nganti gawe kucing lan dina. Kabeh wis Mawarsi. Apa wis serap? Kun menyerap papan kun kuarep leyeh-leyeh. Nggih pangapuntenipun. Jatosipun nggih dereng rampung. Ning penjarapan kuatos kula lajengake nggih Raden. Kok terus ki dadi durung rampung. Dereng. Nggih Ya, pangapuntenipun nyuwun. nggih Raden nggih. Nanging kok aku welas karo kowe. Mawarsi, Nggih. aku sabian bulan kuwi ya Ampun kados ora dadi boyo pangopo, Jero.
Kene Taiwan. Kene. Aduh, astanipun ampun kados ngaten to Raden. Tangane kok galake kaya ngene. Mawarsi. Ki Raden Widura. Saktenane aku pengen blokolan. Perkawis apa ki Raden? Iwas kebenaran aku bisa ketemu lan kuwi Mawarsi. Aku pengen takon lan kuwi. Perkawis menapa ki Raden? Nalikane ngaku tumapak oneng padepokan Sila Putih. Kowe mangerteni lan aku. Yen ora silak batinmu. Apa kowe ora ndening rasa lan aku? Rasa? Iya, Ki boten gadhahi rasa menapa-napa. babar pisan. Ki boten ning kula niki. Apa kowe ora ndening rasa gumun lan aku? Ki menawi gumun ki gumun. Gumunipun penjamrika tasih kuda taruna. Iya. Gagah teksa bagus pasuryanipun. Dasaripun putra pengayuman Raden. Nalikane kowe ketemu lan aku mung duweni rasa gumun. Ki Ora ana liyane. aki boten. Mawarsi. Aku kok gumun banget lan Kas napa ki Raden? atasing kowe wong saka desa. Nanging pasuryanmu iki ayu. Kowe wis kawengku dening kakung liya. Ora ana liya Prastya. Ki Nalikane kowe mangerteni aku. Jebul kowe ora nduweni rasa karo aku. Ing kamangka umpama kabobot iki ora tembak. Aku lan bojomu. Aku iki luwih sugih bondo donya. Yen kok titik sandang penganggun kuwe sarwa gumebyang. Apa babar pisan kowe ora ndening rasa lan aku? ngaten ki Raden Widura. Iya. Rasa ngaten penjamrika ampun ngina kalian bojo kula Kakang Prasetya. Oh, oh, Senajan to Kakang Prasetya menika namung bocah saka desa. Iya. Ning nyatane ageng tresna kula kang tumanduk kalian bojo kula. Lan malih Kakang Prasetya menika salah satunggaling pawongan kang ageng tanggal jawabipun. cukup mawas. Aku ngerti. Gede tresnamu lan bojomu Prastya. Satemah kowe sabila kepati-pati lan pasti. Nanging mawas. Terus pundi Raden? Aku jane duweni rasa lan wadi duwe kowe. Umpama ing mengkone aku blokolan kowe. Ora bakal nesu karo aku. Ngeten ki Raden Widura. Apa bocah? Menawi penjamrika wonten kados, monggo penjamrika walukon kemawon kalian kula. Ning kowe ora bakal nesu to. Aki boten, aku damel bingunge kula sedaya iki wonten menapa? Aja goro lho ya. Aki boten. Awas. Ki, Nalikane kawitan aku ngerti lan kowe. Saktenaning aku dening rasa. Najan tuku jiwa sakjroning atiku. Ndak kira kowe isih kenya. Nanging kowe wis duweni bojo dening Prastya. Ning aku ora bakal nyelaki marang rasaku, Mawarsi. Ning kene aku arep blokolan kuwi. Najan to ing mengkone aku irang. Mergo kowe wis duweni bojo. Mawarsi. kados pundi Raden? Cetane aku tresno lan kowe Mawarsi. Sewu ki Raden Widura. Mawarsi. Jamrika sampun mangertosi piyambak. Pilih kula menika sampun gadhahi bojo, mboten sanes Kakang Prasetya. Penjam menika ngendika kados ngaten. Pancen aku duweni salah. Aku ngerti Mawarsi. Kowe wis duweni bojo. Ora ana liya Prastya. Yen tak dulu tresnamu kepati-pati lan Prastya. Nanging
Awasi. Apa aku kudu goroh lan rasaku? Apa aku kudu ngapusi lan atiku? Aku tresno kepati-pati lan kowe. Apa aku salah yen aku nembung tresno lan kowe? Ki, ya kalau mau lepet. Jalanan kula menika sampun gadhe bojo lan mau. Kula menika sampun sumpah kalian bojo kula Kakang Prasetyo. Pilih Trisno kula mung ligi kangge bojo kula Kakang Prasetyo Pranata. Kula nyuwun kapisan. Apa dipun lajengake anggenipun tresnani dhateng. Aku pengen duweni lan kowe. Ning kula mboten purun nilai. Kowe gelem apa ora? Mboten. Kowe gelem nampa tresnaku apa ora? Nanti aku meksa kula kados ngaten. Mawarsi. Ki, Umpama kowe ora gelem nampa aku lahir temu sing batin. Umpama iki kok nggawa wadi. Aja nganti bojomu mangerteni Prastyo. Aku bakal bisa nutupi wadi iki. Waton kowe gelem duweni rasa sambung tresno lan aku. kados ngaten tumindak panjenengan. Mergo aku tresno karo kowe, Mawarsi. Panjenengan menika putra pengayoman. Gasro tumindakipun. Nari kula tumindak kados ngaten. Ateges kula menika badhe nyanati kalian. Nanging gedhe tresnaku aku lan kowe aku bakal tanggung jawab sautuhe kanggo kowe, Mawarsi. Boten tresno kalian. Kowe gelem apa ora? Kowe gelem apa ora? Mawarsi. Gedhe tresnaku aku lan nanging kowe ora bisa nampa mergo kowe tresna kepati-pati lan bojomu Prastyo. Ya. Ora apa-apa Mawarsi. Kowe durung ngerti sapa sabenaning aku Mawarsi. Ning kene aku bakal duweni cara. Abang aku nek ning Joko Brasan. Kuntul taune ke dandang taune ke kuntul. Waton aku bisa duweni lan kowe Mawarsi. Mergo aku tresno lan kowe. Nanging iki bakal tak yen kok kowe sing tresno karo aku tak pradulne bojomu dhewekne bakal sujanan lan kowe. Pancen tak sengaja. Mergo aku golek ilang. Napa wonten wigatos magepokan dumateng kula? Pancen ana wigati. Oh nggih, monggo. Kepengin ngerti wigatine. Lho kok mawon dumateng kula, Pangeran. Yen mengkone aku bloko kowe aja nganti nesu. Mboten. Tenan. Estu. Dadi kawrengan pasti. Nalikaning Bapak Guru Anuraga dawuh lan mawarsi kang supaya aku tumapak ana ing ilam pagelingan yo Sampun papan samapta. nggonku turu Oh ngaten inggih salajengipun. ora ngerti sangkan paraning dumadi mawarsi tumeka ning sentongku. Napa badhe cepak dedaharan napa unjukan? Ora. Lajeng Dudu. Bojomu nggone tumeka ning sentongku. Ora bakal nyepakake wujuding panganan. Nanging ning umpama aku bloko aja nesu lho. mboten Nggone mawarsih tumeka ning sentongku. Dhewekne nembung tresna lan aku. Nanging kowe percaya karo aku ngerti sapa mawarsih
mawase iki garwamu ya bojomu. Prastyo, aku ora bakal gampang nampa tresnane mawase. Nanging ning kono dhewekne meksolan aku malah kelakon aku diprawoso. Kanthi dalan iki aku bisa aku buat dulang mawasi lan bojomu. Pancen tak alap randaning mawasi. Yen mengko kelakon Prastyo nesulan bojone mesti dheweke njaluk pisah. Mawase dadi rondo, aku dadi bojone. Apa gedhe rasa tresnamu kelawan aku, Mawarsi? Nyedine sampean takon kaya ngono. Apa sampean ora percaya karo aku kalamun gedhe tresnaku kang tumanduk karo sampeyan? Yen kaya ngono ora bedane kelawan aku. Gedhe rasa tresnaku kelawan kowe. Aku percaya kok Kakang. Ning gene kok sesulih racun. Kene sampeyan nyeparaken aku sing kaya ngene kan. Aku duweni kalumputan apa karo sampeyan Kakang Prasetyo. Apa dubah aku kuwi wong desa? Sing ora duweni bondo donya sak temen. Kowe kagewan kelawan wong lanang liya. Aku ngerti Mawarsi. Sopo Widura? Putra Priyayi Angkaloro ana ing Megobal. Lamu ditimbang lawan aku. Pancen ora timbang. Lamun to kowe wis ora duwe rasa tresna kelawan aku. Luwih becik bloko wae. Ojo nganti kowe nyekso kelawan batinku Mawarsi. Kulisik Kakang Prasetyo. Yen ora tekes sampeyan tak mau karo aku. Lamun aku temen selingkuh lan Widura. Sampeyan kudu ngerti Kakang. Beban pisan aku ora tumindak sing kaya ngono. Yen aku percaya kelawan kowe. Nanging sawise ana kedadian sing kaya ngene. Babar pisan kok setitik bae aku ora percaya kelawan kowe Mawarsi. Aku bojomu Kakang. Bojo, Kene sampeyan ora percaya kabeh tembungku. kowe kondo bojo. Kowe katon diku-diku orang pengarepku Mawarsi. Aku kondo tresno kelawan aku tembung manis manuhara. Saka lambemu kang miyes-miyes. Nanging sejatine kanggo ngiris marang jantungku. Mawarsi. Kowe wong wadon. Nanging babar pisan kowe ora bisa njogo kembenmu. Kowe bedane wong wadon sing mapan ana ing warung pelanyakan. Mawarsi. Sunatane kaya ngono Mawarsi. Ora tumindak. Isih salah marang perkara iki. Aku ora percaya karo sampeyan. Aku ora tumindak sing kaya ngono Kakang Prasetyo. Gegermu kuwi pancen menungso. Nanging ora bedane lawan Joko sing kebak wisa. Wisane ora kok tambake marang liyan. Kaporo
pisone kok tampake marang atiku. Ora patut. Lamun kowe urip ana ing jagating Srawungan. Sutek aku nyawang kelo awak kowe Mawarsi. Aku gak bermoso waktu mendalang pakatimu Mawarsi. Pulang balik aku wis bloko karo sampeyan. Kalau mau aku ratu pindah sini, aku ratu pindah selingkuh sing kaya ngono. Lemuten Tirta kae bisa cinawuk dening epek-epek manungsa. Nanging sapa ngerti batine liyan? Babar pisan manungsa sing ora ngerti. Lawan atine liyan. Mula ganti kuwi Mawarsi. Wiwit dina iki wis ora tak anggep pinangka bojoku. Aku wis tangkap kabeh tembungmu sing kok ucapke marang aku. Tanggap. Lamun toke wis tanggap. Kudune kowe mangerteni. Sampeyan iki kene njaluk mati kakang. Kuwi sing tak jaluk. Ora tak selaki. Katimbang aku urip kanthi siksa batin nyawang kowe isih ana ing jagating Srawungan. Luwih becik temekane pati, Mawas. Kakang Prasetyo. Kalau sampeyan njaluk matiku. Rapopo kok kakang. Berapa? Aku lilo lan lega mati saka tanganmu kakang. Lilo lan lega bagus. Nanging kakang Prasetyo iki aku bakal tugas karo sampeyan. Kalau mau sakwise gaman itu macam orang jajaku kakang. Umpama getehku iki gandanipun harum. Teges aku ratu minta luput. Nanging umpama tak gandaku iki ambune banter. Ateges aku minta sing kaya ngono kakang. Pangapurane sing gedhe. Cetok wis suci Mawarsi. Yo kini kelatku anggonku tumindak kamu. Kowe mati saka tanganku Mawarsi. Yo. Yen kaya ngono. Iki saka reka dayane Widura. Menungso jaje laknat. Kaparat kowe Widura.
Julka. Ning tujuh rayune yang wiji sewenek pituduh balekake jasad lan ruhmu nyawiji. Jane ana apa to, Wir? Kula matur suwun sanget Ibu. Iya. Astunipun sedaya kula saking kemindakipun bojo kula Kakang Prasetyo. Kakang Prasetyo menika dakwa dhateng kula Bapa. Pilih kula menika tumindak selingkuh, kula tumindak seteng kalian Raden Widura. Nanging babar pisan kula boten tumindak ingkang kados ngaten. Kapura Raden Widura menika ingkang nembung tresna dhateng kula. Nanging babar pisan kula boten ngimbangi katresnanipun Bapa. Pager mangan tanduran. Wisaning Widura rumasuk ning atine bojomu. Ya kapakno kapak wis tega arep tok tangisi kepiye wae jeneng wis dipisahne. Ya kepiye meneh kowe tiba dadi randha rak ya ora apa. Nanging Bapa, kula menika tresna kaliyan bojo kula Kakang Prasetyo. Prasetyo wis lunga. Alok kowe karo Yon lak rapa. Nggih mboten. Lah piye? Badhe ngupati kaliyan bojo kula kemawon kok Bapa. Lho nek kowe karo Yon ra iso dikerek dulu ngono kok. Kula ki ajrih nek dikerek. Dadi nek ora pras kowe ora Nggih mboten. ya wis ngene anu mawat sik. Ana dalan sing kudu tok tempuh. Apa ki Bapa? Kowe arep tak dandani cara lanang. Mboten Bapa. Kowe tak sangoni keris jenenge Megolamak. Keris iki nek tok acungno manter ning jagat. Kowe bakal duweni aji panglimunan. Sapa wae ora ana sing meruk. Sapa wae ora ana sing meruk. Ibu Sing meruh mung sing nonton. maten. Wong guyon apa? Lah sakwise kuwi kowe mangkaton ning Megoba. Mergo bojomu jane sih tresna marang kowe sakwise weruh kedadian kuwi dhewe nguyak Widura. Ngono. Mangkatmu dandan lanang kowe sembodo golek tresna sejati, kowe tak wenehi jeneng Jaka Sembodo. Wis, Ibu ae katoke bapak nggo. maten. Suwek sithik ora apa-apa ben isis mawon. Nek kados ngaten kula nyuwun pamit nggih Bapa. Hati-hati.